Dilanjut ya Mas Totok. Mas Totok gingseng. Iya jali-jali. Monggo mriki minangkani beksan tandhaipun wonten nggih kunjo panjenenganipun Bapak Kliwon saking Kaliampo. Kadherekaken Bapak Mardi ugi saking Kaliampo, Semas Totok gingseng. Pangarso maiso jenar. Kadherekaken panjenenganipun Bapak Omplong saking Trangkil. Bapak Petinjiwi, Petinggi. Wi. Mek Windok ya. Saking Pati. Bapak Petinggi Windok nggih. Bapak Rukin saking Jakenan. Pasegan wali sampuripun Bapak Topo saking Mojorjo. Margorjo nggih. Bapak Wardek saking Alian. Bapak Gendon saking Rembang. Bapak Nur Ali saking Alian. Bapak Junes. Leres niki Pak Junes. Saking Jambean, Jimbaran. So Bapak Rebo saking Kudus. Rebo meneh. Kunjo panjenenganipun Bapak Kliwon saking Kaliampo, gendhinge napa niki? Mas Toto loro Jonggrang. Jonggrang. Leres lok napa? Cok Bowo. Oh, Cok Bowo sing gendhing. Nomor loro kolor jenenge sapa? Nek kono ya apal nek kono. Nah, rumah saku gak ngerti tak bedhei. Gendinge cok bau. Walu. Kenes kenes. Masih ditinggal saiki. Raono. Nadian. Rati blanjil mas. Terus. Watone aku. Jombok tinggal. Rebo dipun sarani Pak Aji Soko. Pak Rebo dipun sarani Pak Aji Soko. Pak Rukin dipun sarani Bapak Sutomo. Waluh. Enak tenan ah ora totok ora penak Hey!
eset, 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 eset. Atine sedih ya mas, wong mikir sing nyindir. Saat bawa yemas-yemas, kembang rambutan, kembang rambutan, lagu neng pasar, jadi rambutan. Yeah.